Priwe lah tembus mengalas ya. Ki anak tangga warna-warni apa ya? Apik nemen enggak? GPS ki bodol apa? Sebenarnya tak manjat ya. Apa ya di gawas selfie apa ya? Ya tangga warna-warni. Apa ke selfie bae ya? Kayaknya apik nemen gue deh ya. Woi. Kan apa ya? Nawang edan apa ya? Nawang edan apa ya? Dia kembali pulang untukku. Penantian kini teramat tak panjang. Coba kau rasakan sayang, letihku di ujung jalan. Kang. Kaget nyong ya Rika ya. Kayaknya ngarep takon. Nggih, pripun? Dikasih ngapa? Apa kie? Kie apa? Jamu, Pak. Jamu apa ya? Jamu wae pegel-pegel. Bukan Rika. Neng kene dhewe kan ranana kancane. Sajane ora perlu apa, tekon gerek tekon ndek cangkeman iki sosok. Golek temen sih Pak. Kie tempat apa ya Pak ya? Ah. Niki tempat peninggalan sejarah. Apik nemen ya Pak ya? Oh iya. Paknya ngarep lakon maning Pak. Tekon apa meneh? Nak angkot togel aja tekon ning kene. Desa ora pusing kowe sebelah ndi sih Pak? Kok perandungu sih, Pak? Pak, Kok sewa lagi ngombe kok yo. ngarep takon maning. Nik, apa sih arane ya? Yang kelalen. Ndas desa kuwi apa? Ya, kepala desa ora pusing kuwi. Oh. Bang Lurah, Iya, CS Pak RT kuwi, semotor cekutur kuwi. dari desa ini kok nanggon koyo ngene to Pak nih malah nanggon ngalas kene kan bendina wit iki ya ning kene terus. Rasa geger. Delok kan tekan. Tekan aku dilakon kene terus. Kira apa-apa aku ora Malah ngejak Rena ngene aku dilakon penak nang kono terus. Ben. Kok Menengo. dari penggo motor ras juga motor. Motor ngajak. Bukan apa yang ngerti lah. Sing penting omahe, yang penting omahe. Awak Mbak. Lewat niku. Ya, Nganan toh, lurus iki lurus. Terus munggah, terus lurus mentok. ya, Ojo nganan, ojo ngiri, lurus terus. Kok geger. Lho sekan. ndi? Iki aku belum tahu ning kene. Aku dilakon penak nang kene terus. Lha saiki nang ngondone. Wis ono. Oh, iya ya. Pak. Yang ngarep takon maning, Pak. Nek GPS ki priwe arane Pak ya? Mare jengkel nyong ki. Walah Pak De utekmu iki lho, utekmu mikira. Iki to Pak De ora ono sinyal ning kene, ngono lho.
Ayo Bune, aku terus munggah. Lah pokoke aku ora sudi nang mejak munggah Pakne. Aku rung tau ning kono. Aku cilik aku wis penak ning kono terus. Aku rung tau, kayak ketemu. Pokoke moh. Moh, piknik termon kene dapur ana aku ning mbiyen kene terus. Moh Pakne. Aku sih rung tau. Ora, aku moh. Moh, pokoke moh. Lah, Bu Erti, ya Allah. Apa Bu Erti? Siyuk. Suwe rata kene kok ngendi yo. Golek panom Bu Erti. Golek panom iki biyen durung mari-mari kok yo. Piye kamu? Bojoku ke biyen tekan saiki yo utek koyo ngono. Ya apa Pak, golek panom aku to, Pak. Lah yo to ngale aku biyen nganti tekan saiki ndan. Lha ki opo tutuk kene mau? Main. Aku ngajak piknik tekan kene baju arep golek pesek. Aduh, ora Ini sto kok ngene to, munggah iki kok. iki dilane wis dhewe ra ning kene terus. Ya, menjino tak kono kene. Saya lunga mel aku wae. Oh, bukan meneng gejejer maring kiye wae apa ki ya? Pokoke sampean muko Karo rono. kasih ki bae ya. Sampean pokoke rono. Ya. Muko ana sendang ya to. Ya. Ana sendang iki to. Ya. Sing go renang. Tempat wisatane Temurejo Indah. Ya, Sampean tekon ngono. takon wong maring kana. Ya, Ning kana ana wong ada, Pak? yo rame wong kono ki tempat wisata kok. Oh iya iya. Sing sopan karo ngene. Iya, Pak. Mak Hidup ora? Sepurane Pak ya. Ora duwe, Pak. Nyok tuku kur seler, Pak ya. Wis kayak nyemen wong ya, Pak ya. Hidup Pak, ora? ya? Ora duwe, Pak. Pak. Nyamar tak kemarin. Pamit ya, Pak ya. Suwun ya, Pak ya. Wong edan. Pak, sepurane, Pak. Yang ora apa-apa, Pak. Ora duwe apa-apa, Pak. Oke, Pak. Lha pengen ndi moto yo? Golek panom. Lah yo, aku tak melu golek panon ngene ya. Main-main. Iso pisan tok ta isane. Yo tak golek kene wae sing Aku pengen rono, ayo diterke. Jane ngono kok yo kuwi kurang tok. Wah, aku rung tau piknik ning kene kok. Nih tekan kene kok yo moh. Alah yo memang cilik aku ning kene karo Yuton terus penak ning kono terus nganti blonjor barang. Bojoku iki tak iki stres yo mosok jak dolan nang alas ngene dhewe. Aku rung tau Wis mlaku motore ngadat. kok tak dendenene. wis ngomong motorku wae. Ayo menyang. Yo. Turuti Pak RT. Tak selai yo motor yo. Iya. Ana wedan Pak nih. Oh iya, rada entek ngono. Bocah kentir ket kae kok. Wis ngono kuwi gaweane. Tanggane Pak nih. Alah. Iya to ki. Sakne. Nek apa ning ndi? Cangkem mantap mesti kuwi. Ana sapa to yo? Ora genah nak cah saiki iki. Wis retiku ya Pak RT karo Bu RT tok saiki iki. Cah saiki wis ora genahi blas. Ora bendekane to sak. Blas. Lah lha apa Pak RT ngejak dolanan nang kene iki lho. Ora tau roh. Menang Sampe cilik nang kene iki Pak RT. Anak sapa to yo koyo ngono ki metame jebang bayi. Antane dolane kono bulane. Iki koyo bojoku bengi. Ora iso. Kaya Pak Ne bengi koyo ngono ki kelakuane. Padha po. RT iki melu kowe Pak Ne tinggal tak ajak piknik nang sendang. Ana opini kok ngene. Terus wong lanang malah stres dhewe. Aduh. Wong nek ketemu testes kok ngono aku terus dilalekno, aku padahal ora tau ning kono kok sok. Jian tenan karepe dhewe bune iki. Karepe iki piye? Kon delongok dhewe ning kene aku pe munggah dhewe ora wani. Nek karepe piye? Woi. Keren temen ya, sedang Temurejo Indah ya. Apa ki ya? Diarani sedang Temurejo Indah. Pancen bos.